Halo, karo kowe Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Kita propose kanggo nimbang kabeh pratandha saka organisasi diteliti luwih rapet. Saiki ayo goleki indikator utama perusahaan Establishment Labs, ticker ESTA. Review iki digawe nggunakake data wiwit 21 Mei 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Establishment Labs Holdings Inc. kalebu subkategori Specialized Medical Equipment, 37 perusahaan jupuk bagian ing comparison lan iki cukup wakil. Goleki tabel pesenan ing mburi video. Hasil saka kanggo perusahaan sing diteliti yaiku minus 8,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori 2,4 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing wiyar banget, ing kerangka kabeh pasar kita umume. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS minangka 1,9 poin. Marang minus 8,5 terms kanggo perusahaan Establishment Labs Holdings Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Establishment Labs lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Establishment Labs nuduhake dinamika minus 35%. Marang dinamika rega ing subkategori 17,4%. Kapitalisasi pasar perusahaan Establishment Labs Holdings Inc. regane $1,9 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $64 miliar. Establishment Labs nuduhake 1,705% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Nilai buku perusahaan punika $0,4 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $14 miliar, subkategori kasebut regane $14 miliar. Establishment Labs yaiku pukul 0,262%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan imbangan, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Establishment Labs ing subkategori nalika netepake nilai pasar saham yaiku 1,705%. Kapitalisasi rega saham 0,262%. Iki 85% kurang saka nuduhake nilai pasar. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, minus 1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang $22 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 550% saka usaha perusahaan. Rating utang perusahaan, banget minus 2 poin. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, banget minus 2 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi minus $89 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki negatif kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha MediaWiki samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, minus 1 titik. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 6,4. Rata-rata ing subkategori yaiku 3,7. Yaiku 73% luwih dhuwur tinimbang rata-rata ing subkategori. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, tolet minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $170 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha saka prok sales mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, minus 1 titik.
Marginality punika minus 52,3%, karo rata-rata ing subkategori minus 5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 47,3%. Asesmen margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable, minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 1,899%. Iki 11% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben karyawan perusahaan padha karo $1.070.000. Lan kanggo subkategori $1.192.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 10,2%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan individu minus $87.500. Rata-rata ing subkategori punika minus $16.200. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 440%. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Volume dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $167.000. Subkategori $326.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 95%. Evaluasi bagian revenue saben pegawe perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori Pasable, minus 0,5 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 18%, dibandingake karo rata-rata 6,4% kanggo subkategori. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 64% kanggo perusahaan Establishment Labs Holdings Inc. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 63%. Rega saham perusahaan saiki watara $37.67. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $53.01. Prabdan antarane prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 41%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi kanggo evaluasi simpenan guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Establishment Labs. Sistem informasi penilaian guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $37.66 US. Kesepakatan dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane rada kurang. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 29,54. Mandeg mundut disetel ing 45,78. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 20 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker KIM-E bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan ditutup ing rega final. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.